Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mano. Jadi Herman Cahyo. Kowe golek alasan murah. Ono bos. Iki ceritane arek mancing bersama. Mancing bersama nanti Pak Dik. Neng Kalisat. Alasane ning kene sik. Golek alasan sik ya. Dhewe kelanggun. Tapi golek alasanmu gede apa cilik to? Wis gede ya. Iya aku pekno isi tok. Ya aku nemu to. Endi to, Bos? Weh. Kayak aku pucuk. Iki lho munggah lho, Adik. Oh, aku kilo jane. Iso menek lagi. Ndi? Kilo. Ya wis cilik pas. Iso. Ya debit. Tenan tepit. Piye ndi piye? Aku mekno sing cilik ah. Lah kan apik. Endi to? Kilo. Kegedean wi. Yo. Wing kok abot. Enggak abot to. Ini bos. Lihat alasan sik bos. Endi to? Garing kuat retoki. Nah, iya. Malah sing teles malah ulet. Repo winter kono soleh PI. Wah sama apa toh, geng? Sodo apa toh? Tenang. Tenang ya. Pring petuk ros lho. Lah lho. Mana bos? Lelah pergi. Aku tak kidul ya Pak Dik lelekan eh. Iki lelekan iki dadi biasa. Ya kuwi lho. Wis kuwi dadi kok. Tapi ngidul karo golek apa to? Oh, ngerti tak cilik apik lho. Ngerti tok, cilik apik. Ya kemen pun satu. Karek terusukan apa? Alah aku. Lah iki gane cilik gedhi ya wit. Pak tekano Lah ya. Ya gak oleh, Gun. Iki. Ternyata gedhi ya. Lah alah, semangat tok karemu gutek. Gak dadi iki. Kuwi tombol ben gede ya. Ya banget. Kok banget. Lah keliwat pisan. Abla bata tak kliwat. Nggih, mangga. Nek sakmono kuwi lho. Pas. Nyabet wong prawin kingko. Ngono, Bos. Lek walesan, Bos. Lek pandangan sik iki. Iki pin. Di. Lah. Iki pin di. Iki yo, Geng. Iki gentar kok piye. Pin wae klepin. Iki lho, gedhi lho. Lo lulak PI lo lihat. Krakot to. Tarete to. Ora nggak? Yo. Ya, pret. Ini loh.
Gablok kah? Duduk. Kecilikan Winwi, mentelung. Nak kecilikan. Kedawan atau? Jane sing rada pucuk rono iso mentelung. Rada pucuk jane. Iya. Oh iya. Adi, lho Pak Yan. Iya, Pin. Lah iya. Sak mono ya? Ya aku pucuk iki nek ngono ya. Iki lho malah andalan. Cuwilik iki. Ndi? Iki to tak gute. Alah tak gipuk tenan to. Iki wis bjok iki engko. Cilik-cilikan, Bos. Wis pin ngono ae. Elek-elekan ngono lho, kuru-kuru no. Engko nek api-apian malah ra dadi. Yo, ngogo enak senar barang. Seteng napit. Masih gorok kae. Main di tanggun. Nom kae wis. Wis oleh ya? Wis bareng. Nam tuwek sing akon Pak Yan iki. Karena nyet nyet. Dang, aku tak iki ya. Nggonmu ndi tok i? Kurang gede. Wis kuat ya. Iki kuat iki sing ngenteni arep to lho. Dicopot kae. Jare ki pin arep kuwi win ngarepmu ya. Lebih. Heeh. Gebuki Pak. Iki lho, cilik iki lho. Oh iya. Iki lho. Lu cilik apik. Win ndi tok? Yo, ubuk jere. Aku kilo wis biyo. Iki lentur kok. Oke, Bos, entene arete, Bos. Ini, Bos. Enggak bisa gede mana to? Tongkat pewaris. Lah digepuk maling apa to? Iki kok ora piye to. Padi lane tomblok lho, sakmene gedene. Ada ngegepok maling apa to ini tomblok ki. Sana. Iki lho wis dadi cilikan. Krukur ngene, Bos. Gak sapi-api. Adalah iki. Iki sudah siap semuanya. Kita tinggal ngerakit tadi ya. Ngerakit omah. Terus belung ki muni piye iki? Ayo gas tok iki piye? Gas iki gas bul apa ta, Bos iki? Ayo gas tok iki ngono. Ndak dhewe no. Caca ki wis arep bujang iki piye? Oh, teman-teman, jadi kita sudah iki kita tinggal ngerakit. Jadi wes sono ae untuk kasan gua hari ini ya, geng. Terima kasih banyak sudah menonton, terima kasih banyak sudah like, comment, dan subscribe. Semoga sampean juga diberi kesehatan, lancar rezeki, pokoknya kabeh, geng ya. Oke. Wes pokoknya ngono untuk kasan gua hari ini, Bos. Jangan bosan-bosan kepada kita ngerakit, lanjut gak pakai
Mbah engko pakai sapa? Pakai tas. Besok kayak ngono, salam sehat, salam sejahtera bagi kita semuanya. Tak akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing lur. Cerit.